kula delok dhewe. Kula delok dhewe ampek-ampek wis kambil. Etek kidul iku. Diangi sakrek. Mbak, jenengan tahun swidak gansal teng pundi, Mbak? Desa Kaca ku Surabaya. Oh, Tasik, tumut nganu niku wae nggih. Nggih, agrek ini paling wong ge gelem iki kan. Nah nggih, sing agresi ini kok nggih. Terus pundi, terus pundi, Mbak? PKI. Sabar Mbah, niku sampun, niki dijelasne putune kersane Ronggo nggih, kersane Semerap nggih. Kula delok dhewe. Kula delok dhewe ampek-ampek wis kambil. Etek kidul iku. Diangi sakrek. Wae nten lurukul brantri iki. Kula petuk tenan blanco. Tamine cuma nak cewe pas kula teng pasar metu ngene Pak Lurah ngadep ngalor dalan ngalor niku pon ketenan kula sumarep cewe sumar cewe kula ajeng nopan ngombe beten iso perlu ngene Lurah niku wangnya kegek kebek antri sehingga dikatakan antri sekarang ngerti terus itu nak ngine jangan nanti kali lah ngine kali anak ibu ayam pun ini ku dia wantem ya lah pun sama orang itu kucuk banyu golek banyu nek kucuk banyu wah be daun dari tetap kerteng kok pun kelengker kucuk banyu meleh dicukuk meleh kucuk mak mengkejap pula di anu boten mbak boten kula cerita tak bener ya kula inje mbak inje Aku kegeran kula jantung iki kali boneka enten Solo niku kegeran niku apa ajeng kula cukup kali polisi ne mboten oleh kula cukup kula mantuk iki jere geger